Selama iki sing terbaik ayo. Ayo Sa, disaingi Sa. Ayo. Loro sing apik iki. Ngaturke Kutut Manggih ya, Tru? Ya. Ning sekali-sekali mbok aja Mbak Ayu rek. Oke, siap Mbak Ayu men. Suarane Kutut Manggung Mbak Ayu wis terkenal tekan anu Mancanegara. Sekali-sekali sing dikon Kutut Manggung Tatin. Oh iya. Ayo Tin. Aku ket mau nyambut gawe. Nyambut gawe ming suminten ming Meng jerit-jerit tanggeri demek serikin. Lah piye yo? Mah dadi anoman. Ya abet lho, Pak. Hah? Piye angel lho. Angel piye? Kowe iki jane ngetop ra wis dadi. Peranmu ki wis dadi. Ngono. Arep milih karo sapa? Karo Solikin ana. Asmara ana. Penggemarmu sejati. Nanti montore ditempleki gambare raimu. Yen kok kula mlih ta mbok liyane. Ora kowe. Aku lagi serak Ora apa-apa kok. Aku nek dipikir serak terus ben dina. Golek duit iki angel. Serak kok njur alasan. Penak wae. Aku nek misale iso alasan ngono ki karo Pak Karjo mau alasan. Pak mengkele mayang kiwothok mau nggih tangan kiwothok. Sing tangan kecethit ya mesti ra entuk. Ngene kita. Mangsane ra. Wayahe wis iki penjalukane saka bojomu. Oh. Ngapusi wis turu kok. Ora wae iki lho SMS aku Tatin niku ampun mengkon nembang lali janjine terus Pak. Dilatih kon apa Kutut Manggung napa jineman gathik glinding men rada pinter. Oh. Bojomu engko nek rada pinter Pak. Lho, asline pinter lho. Wah, mboten wong. Bluk niku. Iki senengane adu-adu ora. Ora tenang aku iki nek omong ora tau goro kok. Ya, mangga. Oh, kene ya apik kok. Muni dicoba sik. Rasa dadak lingser. Iya. Wangi uga pamundutan saka streaming sing do nonton ning YouTube kuwi akeh banget komentare sing Tatin iki kon nembang Kutut Manggung. Oh. Karo kon nempleki wulu. Nggo endi? Kon nempleki wulu iki maksude adapane ra kutut ta? Kutut iki ra berbulu ta? Lah ditempleki nek Tatin iki. Heeh. Lah napa? Mau atin nang. Jan. Murungoke Kutut Manggung udute LA filter. Ngombene kopi. Wow. Kopi saka Mbah Wito. Oh. Kopi saka Lamban. Par kutute. Hehe. Anggere tok tata cengkokmu alon-alon rasa kesusu rak ya kepenak. Hehe. Ya. Arsa Arsa ha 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 ha
Muji muni. Hah? Muni ora muji. Muni. Ora nang mburi kelir lho. Cah nekat e. Aku tau dhewe iki tau nang mburi kelir. Aku anggere omong kok kaya diseneni. Sing neni ana suarane. Oh. Aku lagi Yayi Prabu. Sapa ta iki omong? Kaya dipengen ngomong kae lho, aku ya meneng to bareng tak biyakno kowe Prastiwi to aku. Yayi Prabu Duryudana pinganturan. Ning ya dimaklumi umur sak Prastiwi kae apa-apa wis kendhu. Ha iya. Cara ndredile motor iki wis lokrok. Kamar nang ndi Ren? Agung. Nguyo, kae tekan gone ra wis entek. Wo. Endi mau iki? Ya. Dinggalur ketin, ambil napas. Nek iso top. Ayo, napasmu iki dawa. Ngawahi lemu kaya ngono. Yo. Ayo. Kurang dawa. Rasa dawa to. Wah, aku ki nek ora dawa ya nakoke. Kok ming semene. Iki cengkok kutut manggung aneh lho iki. Kudu tak openi iki. Ki cengkok kutut manggung jipi. Nek iso 200 ayo. Yo, angel lho iki. Kok iso mahal? Leboke gigi papat. Iya. Ya. Kalian ini po? Heeh. Ayo. Iki kaya nek wong numpak motor mlebu saka gigi 3 mlebu gigi 4 ngono kae. Ayo coba. Kuwi ngapa kuwi jeglong? Tapi angel to, meng kaya ngene wae angel. Dadi kabisane wong aja tok sepelekke. Wis tanggo lomba wis. Sinden sapa semene iki sing iso? 200. Ayo. Siapa yang mau nyoba? Lu angel lu golek dit 200 ki. diurutkan wae kuwi. Ya, sing paling apik anu ya, 200 ya. Ya, engko kowe mehri. Aku ora wae aku. Hah? Ora. Ayo, engko tak unekke. Nek upama Agnes sing iso, wah Agnes persis. Lah karang Agnes cangkeme kok kenal pot ngono. Ora ya. Ya tak unekke ngono. Ora kena ngunekke lho iki ya. Mboten. Ya, saka Wahyu kono, saka kono. Kutut manggung jipi. Marquez.
Sapa Gong? Mama Quest. Mama Quest mah. Ayo ayo. 200 lho angel lho. Mbecak ya mumpluk yo. Ayo. Iki ra sampe lu ki DKW kok mingan. Baleni. Kok kaya kirek. Ngetril, Pak. Ngetril apa? Kowe iso ditrilke apa? Ya tak tampa. Ayo Neti. Wis sampe mlepek busimu. Ngupel busimu. Tak tahu diresiki apa. Busi lo. Ayo. Semangat iki, 200 Bu. Oh, siap. Tenanan iki. Iki lagi digas kok. Yo. Selama iki sing terbaik, ayo. Ayo asat, disaingi sa. Ayo. Ayo sa. Ora apa-apa. Aku diancem karo iki bojone ayu. Engko tak keprak iki. Ayo. Loro sing apik iki. Ayo kowe wong meteng dolanan motor ngono tiba piye. Iki ra iso banter iki. Nek banter ngrekoso bayake. Ora apa-apa nyoba balapan wong meteng. Oh, balapan wong meteng iki. Ayo niki, Pak. Apa? Kuwi ngene kuwi iki nek carane montor. Ayo terakhir Agnes. Banter iki knalpote gede. Blombongan iki. Blobok. Yo. Ayo. Kok kaya dinetke. Sementara kemenangan ada di 2 pemenang, yaitu Ayu dan Elisa. Ngopo kowe tepuk? Nya, kayaknya iki. Nek dikek 200 go wong loro. Ora apa-apa, padha bantere kok. Iya, lumayan. Wong iki nek gelem usaha mesti ada hasilnya. Ayo terus ketin. Tatin ki apa jenenge iki? 4.000 cc ya ora gelem muni kok. Mau wis muni ya. 4.000 cc piye? Hartop e kowe iki.
Jebul ming baker. Diem. Dang apa ya? Ben kudu ndek bahan dhewe-dhewe kok. Mengke wae asal ora turu. Ayo. Saya. Asing neruske wae napa? Teruske mau wis ora kowe ora wani tampil nang sirkuit. Keringan. Anggung nyama. Apa suarane kutute ya, Truk? Kong. Kutut keselak. Ha iya. Munda peteng asri wondo monggo hah monggo wah rungoku ben wondo Wanda, I love you. Wah. Sesuk nek ana wong mulai dicegat dalan. Mangga. Wis muring-muring. Mangga. Yalah, mangga. Ya. Noreno. Ayo gek muni. Naya sugeng rawuhipun Mas Wanda. Wah, Jan. Iki iso tenan lho. Aku mbah ya karo kowe kok seneng ya. Ayo. Paling kowe mbayangke untune Wanda.
Daebo. Daebo ngapa? Apa-apa. Wangi nyalaya mas ketok manggon jalon-jalon Wis benengke wae mbangane ngobong alengka. Komplek. niki geser mboten ya, Pak? Apa ora terus kok ya. Omben Ayo kita mana mana kerasakti ada namanya kok meneng. Sinten Pak kula? Kowe iki mau padha karo. Lali. Hah? Lali. Wah, lah. Nek bali 100. Lho. Lho lha ndi wong kula dereng entuk. Oh iya ndek ngene. Sing entuk udu kowe ndek ya. Pakan manuk
aduh lae wong bagus yen tanpa sedina kaya setahun nah ming kari sak laras nek lirikne sing pundi Pak? Hah? Anggodo ora? Saka Candi Mbaka. Duh, ya. Duh. Aduh. Aduh. Nendi reng golek toilet. Oh, ming krungu swara aduh ngene kok. Ya ini. Ora ana hubungane kok ya ini aduh dan ngono aduh ya arep merucut to. Lae wong bagus Yen tanana yen tanwara apa waton kendel wae. Yen tan karo mblung-bluk. Ayo jeneng ngendang gugepi tabuhane sok kleru. Mblung-bluk. Utuk. Kaya wong nyeret dolanan kae. Ora apa-apa. Engko ra suwe-suwe iso suwe-suwe kendel. Ha iya.